nembe menggairahkan wae sabanang sing menggairahkan aku Bokong jebrot wae sabanang Bokong jebrot ya duwe iki piye wae sabanang mestine ana sing duwe iki piye mestine ana sing duwe piye wae sabanang nang iki mestine ana sing duwe piye wae sabanang iki wae sabanang iki sesideman coba kaya apa tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Mira karo Mbak Nanda ya ndak aja mung sodok sedekap wae ayo ngluman kelamun wae ayo cah loro coba sak bawane menik-menik kabeh jos kabeh ayo karyane Mbah Sukron Swanda sesideman ayo nduk berdiri menyat ayo coba kaya apa monggo menika sinden-sinden madang kara sakniki kados mekaten Mas Tewel. Ayo. Lek mbiyen kan ora tau seragam gek gelungane iso dhuwur-dhuwur ngono mbiyen. Nggih. Apa Mbak Mira mang disi Mbak bawane Mbak. Pekik iki apa? Pekik iki tegese ganteng, derek piyai kakung sing ganteng. Sapa, Gong? Arif Nglumer. Wis. Nano. Amira. Menyesatkan lho. Ngendikane niku wau cakepane Kang olahraga. Oh, salah. Lah iya ta. Nggih. Kang olah sanggama. Budaya. Budaya. Saya menyesal. Sing jenenge wong nabuh gamelane padha karo sanggama, saling mengisi yen kancane kleru ditutupi. Lah ngono kuwi. Ngono masamu. Ora mungkin nek kancane salah nek kapok kowe, ora mungkin tutupi langsung. Ora ya. Pamane sing nembangin delalah kenggaluren, irama kendang ya mesti dikendhoni ben iso engko gandeng meneh. Lah. Mbak Mira suarane mirip kaya Mbak Wiwit Widayati. Ayo. Tenan, Mbak. Ayo. Jana. Nggih. Kang olah budaya sawan aneng kutha Huk, oper Mbak Wanda Amara. Kaya apa? Disingkat Wanda Amarai WA. Ya. WA itu tegese Wanda Arif Nglumer. Wes, ora wong aku. Mbak Wanda, ayo. Suarane halus, atine ya halus ya. Selendang. Hai. Kuning. Saking pundi, Mbak? Kang saking
Mira ya. Swara kurang premono. Swara kurang permana ning wasesa ngungkrung sinten Mbak Mira? Nggih bendaran. Lebih pun. Kaya anggerene sinden anyar iki kena bahan ya iki. Nggih. Apik bendarane, mbiyen enek ngungkrung sinten Mbak? Kirangan. Ngungkrum arim glumer. Nggih ngoten niku Mbak, napa? Nggih. Dadi kula nggawe pertanyaan jawabane ngangge tembang jenengan ngoten. Walah. Nggih selanjutnya ngoten niku. Berarti jawaban kula niku wau leres. Nggih. Mboten lepak. Mboten leres ngoten niku leres. Ning le mangsuli ngangge tembange ngangge bawa wau. Oh alah. Nggih, ngoten nggih. Hai baleni. Ngungkrum teng sinten Mbak Mira? Ngungkrung marang bendara Diah Sulistyo pijer pripun? Diah Sulistyo pijer ngincangake alis. Ya awakmu ndak. Terus tresno sesideman pripun ndak? Ayo. Ayo. Terus tresno sesideman. Mira, ya. Luwih becik patenono timbang pemisahan Diah Sulistyo ripang samudana marang kula waraga
Pak Heru bar curhat karo aku. Ayo. Mambengi, heeh. Aku ngendang males, Pak. Kanca-kanca ra manut karo aku wis. Lah pancen suasanane kaya ngono, aku bingung kok. Bingung aku. Ayo, nggih. Mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Dangdut, Pak. Para subscriber kita di channel Sugeng Laras wonten YouTube panjenengan. Pak Sianto, Dalem Kasusingan. Bapak-bapak Satpam isi Surakarta. Pur. Mbak Wanda, Mbak Mira panjen piyayine ya berekspresi. Ayo. Wanda ya tanpa ekspresi ya wong. Wes musuh model wong wedok ngene wong lanang iso kewirangan ae. Wanda cantik sekali dhe meneng ae. Isin dhewe. Ayo. Matur nuwun karo panitia sedaya kemawon ing Gandasuli. Wah luar biasa anggenipun paring pakurmatan dumateng kula sak kanca saya-saya dipun dukung sound system ingkang elokipun kados mekaten. Luar biasa menika sonipun.
dan bergas temenanan. Lah ya wis mare kerasan le nyambut gawe. Mergo pancen pati uripe 60% pertunjukan wayange ditentukan dari sound system. Ha iya bener pancen kaya mengkono. Mula kuwi penting kaya ngono baku. Heeh, tenan. Elok jos temenanan. Mambengi aku ndodok kotak iso kaget dhewe. Iso double, dok. Ayo. Ya kaya ngono nggih nglatih kepekaan. Lah ngono kuwi. Mula kuwi ujian nggih kanca-kanca jebul lulus tenan. Dadi ora mung gur godhog tok nabuh, ning angon rasa karo adu kecerdasan. Mula nek kala mangsa wingi kowe kan ngungkut matine Sumantri sampak sesek mongko tlutur. Arepe limbuhan kowe muni, "Oh Sumawijaya, ora krungu sing nabuh kuwi." Kowe wis saka Mas Danang, apa kae? Bang Ampet, teh. Tekan gini gapu, apa ya cah ngono? Tekan gini Mas Deni ya, Ayo. Kalau penting son cetha kaya ngene penting baku. Ya, jos. Mbak Trihastuti, sik, ayo Mbak Tuti. Nek ora elaelono ora. Ayo. Iki Mbak Tuti engko elaelo terus winong iki terus iki weke sapa? Wah. Kandrung lha yo kandrung iki weke sapa? Yo Tik, berdiri Tik. Wah, artis kita. Tadi malam dia itu enggak begitu semangat, ayang. Pak ya. Ayo. Mbak Trihastuti Retnowati saking Ngawi. Monggo Cang dipun aturaken elaelo niki cara lawas ndudahi mutiara kependhem. Ayo, nggih. Yuk, diaturake. Cacos. Be
lelewane kaya Dewi Citrawati. Ngosek. Ora halus kaya. Ya nang gitu tutupan nang. Nah, awakmu gitu tutupan iki walah ora. Iya ilen jembenake kaya ngono dan. Kalau tutupan di spotting nggak Pak? Hah? Kalau tutupan di spotting nggak? Rasah ya. Ya udah. Ya udahlah ya. Aduh, aduh dengkulnya. Apa ora jelas aku ki mau ngomong kamu. Dengkulnya. Dengkul. Dengkule ngopo? Dengkulnya keju Pak. Oh. Iya. Kan kalau duduk buat tumpuan kan Pak. Jadi dia kayak sakit. Ayo. Dengkule kulino ditetesi lilin ya ngono kuwi. Kok lilin Pak? Hah? Kok lilin? Loh, sampeyan ora ngerti to? Apa? Ketika awake dhewe ki awake keju, perlu hal yang hangat. Lah, lilin kuwi kak tetes nek cedhis, kuwi engko woh luar biasa. Oh. Percaya ya syukur, ora percaya ya malah apik. Ayo. Gandrung karyane Pak Anjarani. Ayo. Pokoke ngen gara-gara ndudahi mutiara kepenuh. Mau Putri Solo aku pas layat ning daleme Pak Anom nyun prisa kalih pepunden abdi yang mengaransemen adalah Pak Suwito Radio. Wah ya. Duetnya sama siapa ini saya? Oh, Aa. Oh. Oh iya. Baik. Iya dah. Ayo. Kok tumben panjenengan kok mood nyanyi? Kok mood nyanyi? Ora biasane kowe to sing anu. Hah? Sing nyanyi maksudnya. Sing nyanyi no. Maksudnya mood itu bukan ya Pak. Maksudnya mood itu ini loh, punya keinginan. Nah, suasana hati. Siji ndelok musuhe sapa, loro ndelok lagune aku apal apa ora. Lah gur iki apa jenenge wae sapa lah gur irung bangir gur bangsa ngono kuwi to karo iki piye ngono ki apa. Ya, oke. Ayo, mula kan ngono yo diaturake yo. Gandrung Winong Nawangsih coba kaya apa yo.
weke sapa nang alis kandele ya duweku lambe menggairahkan weke sapa nang sing menggairahkan aku bokong jebrot weke sapa nang bokong jebrot ya duweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye mestine ana sing duwe weke sapa nang iki piye ana sing duwe ini piye weke sapa nang iki piye sapa nang weke sapa ya ampun nang sapa nang ya duweku angger ngerti winong rumangsa koyo arep nglumer ora ya. Terima kasih. Ya nggih. Matur nuwun. Nggih. Selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat Gondo Suli, Gondang, Tulungagung. Mliginipun Bapak Kepala Desa, nggih. Lan sedaya perangkatipun semoga tetap semangat bekerja karena kerja itu ibadah, rezeki adalah jatah. Insya Allah wong Gondo Suli hidupnya penuh barokah.